sambut Kyai Samangguna kang nyebut asta dening Risak Popo. Warangka. Lako. Putra. Iki lho. Medalipun Punakawan. Legowo Putra. Ayo Mbah, lek mlaku sing alon-alon Mbah, momong jarane Mbah. Ayo Mbak. Sing hati-hati di sawang arep. Alon-alon penting kelakon Mbak. Gremet-gremet watone selamat. Etan kali, gelon yo kali, tangan-tangan ono uwate. Etan gati, gelon yo gati, yen tak timbang padha abote. Hati-hati toh Mbah, hati-hati. Alon-alon Mbah. Kepang selanjutnya Mbak. Eno. Sopo iki sing metu man? Kuwi nolok gareng po. Nolok gareng ya. Gareng. Ya ya ya. Eo aku lale lalo nane nane nano. Dari mana datangnya lintah, dari sana turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, apa yang patah turun ke hati. Iya. Oh. Bah. Iya, Bah. Bah, bah, bah kenceng. Bah kenceng. Bah. Kok kayak Mbah Kenceng to lek tak delok mlakune iki. Lah yo. Sugeng siang, Mbah. Sugeng siang. Iki napa leres Mbah Kenceng? Oke. Oh, tapak tilase. Mas Roy. Pas wae. Mas Roy. Mas Roy teng kidul mriku lho. Iya sing kuwi Rodok mojok ngulon. Legowo Putra. Nggih. Yang menika nadaripun napa, Mbah? Kok awan-awan kok punakawane pun ditokne. Iki mau to. Nggih. Adare to. Nggih. Apa, Bah? Apa iku mau? Oh, wis ora go catetan wis tuwek mripate ora iso maca. Apa nek iki? Ya. Anake wong. Heeh. Apa Bah? Dari apa, Bah? Tasyakuran. Heeh, tasakuran miras Miras. hari raya to. Nggih. Heeh, Nduk. Bapakmu ceng iki mau
Angon jaran. Angon jaran. Kabeh 144. 144. Heeh. Yuh, Ya. lah sing barep niku mau sapa? Niku sinten namine? Kuwi ngono Semar Agi. Semar Age. Semar Age. Oh, jeneng Kaya anyar. sepeda motor ya to, Mbah. Oh, jeneng anyar kayak Semar Age. Oh iya sing diarani Semar Agi iki Ya sing nomor loro, Mbak. Sing nomor loro. Iki to. Jenenge sapa? Truk ngono lho. Heeh. Jenengmu sapa, Hung? Saurono. Taurana ya. Jenenge sapa to? Aku lek wis maca ngono ki lek ra apal lek karo rupane. Iya, Trahya Legawa kuwi piyantone bagus-bagus. Iki Maca apa wae iki lho, paes apa wae iki lho pangga mangklingi. Soale apa iki? Legawa. Legawa niki Petruk napa gareng to? Hah? Petruk napa gareng? Iki to. Gareng lak makune kencik to. Sing kencik iki Petruk apa gareng? Wo kuwi ya asam murah tak ya. Nah, nek niki Mbak Yu, dalem. tugasku mau iki wangun jaran. Nggih. Aku arepe ana lagu sing penak ta ya. Kewon lagu napa, Mbah? Lagu Obor Blarak. Obar Blarak? Heeh, ben Oke. panas-panas. Oh iya, oh iya, oh iya. Tresnaku kok kaya obar blarak. Urupe kaya korek saged perak. Cintamu. Cintamu mas kok kaya berdarah. Biar mukti ninggal bojo ninggal anak. Manis-manis kami manis. Petruk sigat. Pancen manis. Petruk sender ewe. Iya Gus gagah ngene. Timas kini tenanan jebul kuwi monggo anggap dolanan. Tresnamu kok kaya obor blarak. Urupe kaya korek sake perak. Cintamu kok kaya obor blarak. Bareng bukti lali bojo ninggal anak. Manis-manis kawitane pancen manis. Bareng-bareng suwe-suwe pecla-pecle. Senengane kok sakarepe dhewe. Tresnamu kok kaya obar blarak. Obor blarak. Urupe kaya gorek seket perak. Cintamu. Cintaku Ayo kok. kaya obar blarak. Ayo Mas Bagot doble. Warung bukti ninggal bojo lali anak. Manis-manis pipitane pancen manis samu barange.
Hitungan jangkep apa durung? Siji, loro, telu, pitu. Loro, kurang loro. Oh iya. Iki langsung padha lagune ganti to, Mbah. Lagune ganti. Iya, iya. Dekno Mas, dekno. Iya. Piye, Mbak? Oh, hitung urung jangkep, Mbak. Nah niki sing tambah loro niki wae asmane sinten, Mbah? Karu. Cuma cekel apa kuwi? Iku tok kenong, Mbah, sing mbok cekel. Sing dicekel ya mik. Iki lho mik, Mbah. Iya bener. Ya wong padha nek mentale kaya tak kira mik. Kaya tutuke kenong. Ramuni mosok ora titen to. Heeh. Mbak Mayit. Kok mayit to? Sapa? Maya. Walah ya Mbak Maya. Dah ngono lho. Tak kira Mbak Mayit kancane wong kulon kok. Ditunggu. Mbak Maya. Dalem. Heeh. Tugasku karek rong gadil ngetokke piantun sing ganteng-ganteng. Sing bagus-bagus. Ndereke pasukane kuwi lho, Punakawan. Oh, nggih. Heeh. Arepe sowan ning nggone Mas Pras. Mas Pras nggih. Niki nyuk dicaosi gending napa malih, Mbah? Iya, Mas Pras kan asli sono ageng. Saiki alhamdulillah iso bangun gubuk dhewe. Amin. Amin. Bek menawa sok ben ditanggap, senajan ditanggap aku tok ra apa. Aku melu sapa to, Mbah? Aku melu sapa to, Mbah? Ya sampean yo melu kono ra apa-apa. Melodi. Gak tak nyusul ae moro-moro. Melodi iki. Gak ana lagu sing penak. Apa? Moga ki piantune sing loro iki ganteng-ganteng lan bagus-bagus. Ganteng. Lagune apa, Mbah? Lagune sing rada Yahud gaya modern. Modern. Piye, Pak? Ngono. Wis jaman iki mengikuti arahe jaman. Oh ngono. Piye, Pak? Lagune apa? Pas apa wis lali sliramu. Dek semono yen dolan karo aku. Aku banget paroy. Pancen wis ora tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mumpung saiki ketemu. Jogetlah tetep dengan karo aku. Dadi otombo kangenku kangenmu. Balik eling nalika iku. Sepi rasane aku piye ujung dhewe. Ngangon terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Waduh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Debule bagus temenan ya, Mbak. Bagus tenan Oh, ya. bagus, gagah. Mbak Mai, Dalem. iki mau enek sing matur. Pripun? Legawa Putra kuwi jane saiki pimpinane sapa ngono lho. Oh, lah nggih kersane para warga mriki kalih para kru media sosial kersane Semerep. Legawa Putra tetep gone wong sugih waras. Dipun pandegani kalian Mbak Pipit Royan Supardi alias SPD.
SPD niku kepanjangane napa to Mbah jane? Supardi. Lah lek aku ndek wingi lho tak wae SPD dintai wong Mbah. Ora. Lah aku jarene SPD iki sampun manak pindho ya Mbah. Ora kuwi ngono no, Supardi. Wow. Dadi iki pimpinane Legawa Putra kuwi Pipit Royan SPD ya kuwi Supardi. Oh nggih. Ngono lho Yit. Piantune sing pundi to wong iki jane sing jenenge Mbak Pipit ki? Mbak Pipit ki ora gelem nek nang ngene iki mlebu gak ora gelem. Lah pripun, Mbak? Sedeng. Meko kuwi bahaya. Lho. Wonge cilik ra cilik, gedhi ya ora gedhi. Ngono lho. Mbak Maya. Nggih. Wis matur nembah nuwun karo masyarakat sugih waras lan sak pitunggalan. Nggih. Matur nembah nuwun. Lah niki sapa, Mbah? Iki ngono yune anu kuwi lho, Madalena. Madalena. Oh, bapak-bapak ayo. Matane ya. Nah, dikondisikan. Ada vitamin liwat kok mesti. Mesti Oh, gedhe aku ngono kuwi. Bapak Said. Dari Mbak Said tidak? Bapak Mbah, Said. Angger nek rambute ngono pola. mesti mesem dhisik dhewe. Mbak Maya. Dalam. Wis atur alhamdulillah acara niki muga-muga nganti pungkasan dipun paringi lancar sampun enten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi malih sing gadah hajat lan sak pitunggalane tetanggane lan sak kiwa tengene paringono seger kewarasan, lancar rezekine, gangsar rezekine anggonipun golek sandang pangan rino kelawan wengi Mbak Maya. Amin. Kabeh wae paringono panjang yuswa Allahumma. Amin. Bek menawa sok nek nanggap Legawa, nek sajane ra kuat yo nanggap aku wae. Promosi awake dhewe. Wah, pun matur nembah nuwun monggo. Matur nembah nuwun, Mbak. Nggih. Dumateng para kadang sutresna bedhe kakung dalam trikang sami dan rematan. Pasukan tari kudo kepang perang tanding Prabu Celeng Sregi merga kitari punakawan sampun jumeneng wonten ngarasa panjenengan. Menika ingkang gambaraken perang tandingipun prajurit saking Bantarangin ing sak menika kawastan dening para raga perang tanding kelawan panguwasa Gunung Kendeng Prabu Celeng Sregi. Ingkang rikala semanten ugi anunggal karep badhe boyong putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit menika kedadosan perang sekti Manghambara perang Bandawalapati. Ing wasana para tamtama waraga Legawa putra Matsara baris. Bayak siap siaga.
semuanya dusta. Dulu aku kau sayang-sayang, terbuai aku seakan terbang melayang. Dulu aku kau sayang-sayang, entah kemana kini aku sendiri lagi, menjanda lagi, janda 7 kali.
Ayoko pinaka prajurit antarane prajurit Prabu Gono Sewakdono ingkang nuju wonten kraton Kedhing Sampar Banang Parepun dikedhirkan gedulu kesenangan sangga langit minangka mandhaping srana patem Baya Praja derek dangu wakili perlu mampah prajurit bantaran prajurit Prabu Gono Sewakdono ana sak tengahing gunung Kendeng Kabegal ini sang pangwasa gunung Kendeng Prabu Jaran Sregi Jaluk Abdikal Pindai prajurit Bantaran Abadi prajurit Prabu Gono Sewakdono ingkang rangsang pinanganten Bae Prabu Gono Sewakdono pikantuk kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit Kasusun namaku Siwa ini sang Prabu Jaran Kepel
sumpah lan janjine yen dino tega gawe bojo lara ora nyono malah tambah padha donya wis pastine aku ninggalne sliramu ora pamit mergo supake atimu aku nelongso urip saben dinane aku saro malah urip kok sia-sia sapa nyono yen kene dadine awakmu lali sumpah lan janjine batinmu tega gawe bojo lara ora nyono malah tampil padha donya wong kasane aku ngerti karepmu entuk ganti luwe ganti teko aku kaya rasakna biyen kae katon apa muga sadar malah karo sing kuwasa wis pastine aku ninggalne sliramu ora pamit mergo sumpake atimu kaya rasakno biyen kae katon apa muga sadar marang kang maha kuwasa Lah, go. Putro. baik Sun puji pring pangeran, sun puji pring pangeran. Kubikan dan putra sapi kali saking sapi kolo pirang saking sembilan. Ok wilahe kesekarek bawono lanjut. Ok wilahe kesekarek bawono lanjut. Dadak ulungan manggon reng-reng buka. Lekowo putra badhe kaya kewajiban pun tambahi pangestu. Nuwun tambahi pangestu. Sun pagekaji kuat obong tekan putih beluk kakarang seser biru. Alkohol sanak orang yang belum kau percaturan monggo. Putra sabete sikra anoto baris nyang wijiku molo
Putra. Cinta jelek wedok tomo Meretan kembangan ekbat putih Mangkana jatuh pikun Intan pikanin Rasa Yati sepi Asap boleh resapan Sambon Samang sane paku Bulan Goyang ganyong lening ditindak yaiku bener kandhamu lali sumber ati wasa
Dumateng para kadang sutris mau gede kakung dalah trikang sami dan rematan. Ing mriki sakderengipun pagelaran
kula lajengaken malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni menika anggenipun ngluwari ujar inggih punika saking keluarga Bapak Sulistiawan Win Ibu Joyce Winarati. Tidak malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni anggenipun ngluwari ujar menika saking keluarga Bapak Sulistiawan Win Ibu Joyce Winarati. Mereka mbok pilih tasyakuran utawi ngluwarin adaripun sampun kelaksanan keluarga Bapak Sulistiawan badhe anggelaraken utawi nanggap jaranan Legawa Putra. Mereka sampun kelaksanan ujaripun saking keluarga Bapak Sulistiawan ugi kasusen dening kaki danyang Nyai Danyang Ibu Bumi Bopo Akoso badhe dipun luwaraken ujaripun keluarga Bapak Sulistiawan. Mugi-mugi kinabulan napa dados panyunanipun ugi slamet saking ngersane Allah. Kagem bacaan bismillah luar kajatipun keluarga Bapak Sulistiawan. Bismillahirrahmanirrahim. Luar. Sampun kantor adicara kepantuwara menika saking Bapak Sulistiawan keluarga. Mugi-mugi tansah wilujeng rahayu kalis saking sabikala ugi dipun paringi rezeki lancar berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Legawa Putra. Legawa Putra.
bojo ayu pamit lunga tan saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang paradi kinarise pancen beda bojo sing maune tresno kepecet Ponorogo ning pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan Rena-rena ceritane ora nyabang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah ubet ilang ostra kaya cerita uripe kang parati ludaya langite mendung sugih waras rasa suwung tambah longso bojo lemu pamit lunga tanah saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang paradi kinarise saya beda bojo sing maune tresno kapencet wong Ponorogo ing pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan urip rena-rena ceritane ora nyambang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah ubet ilang ostra kaya cerita uripe kang parati ludaya langite mendung sugih waras rasa suwung tambah longso bojo lemu pamit lunga tan saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kapardi kinarise saya beda bojo sing maune tresno kepencet Ponorogo ning pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan
Soko jayane asmara gunung genilan
sejatine tresno iki kaya marak mabur ana awan-awan saka dayane asmara gunung geni lan samudra tanpa wates kanggo manunggal tresno langgeng nganti
apa mergo tresno kuwi wis ana liyane yen kuwi janji ora bakal ninggalke aku nanging nyatane kuwi mung janji semu apa ora eling piye kowe ku janji bakal urip bareng nganti tumekan ning pati aku wis percaya marang sliramu bagus jebulane kowe teko ninggal aku pengen dadi kelip-kelip lintang saya bisa ngancani saben wengimu nanging aku sadar aku wong lampune lilin sing obang apit kena silire umpama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngopo larane dadi bojo simpanan tenane aku nangis kaya ora lilo nanging kepiye maneh aku kepancet tresno Wis aja
bojoku lilo Rito awakku dadi bojoku senang juga Aku kepengen dadi cahayane rembulan sing iso madangi batenge atimu nanging aku sadar aku mung lampune lilin sing mopangake kasilire umpama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngopo larane dadi bojo simpanan tenane aku nangis kaya ora lilo nanging kepiye maneh aku wis kadung tresno wis ojo ngarasula Rasulullah wis ojo nalangsa langsa tengah-tengahna bojoku lila wis aja Rasulullah wis aja nangsa dongakno bojoku lila Rimo awakmu dadi bojoku senang juga aku kepengen dadi kelip-kelip lintang sing bisa ngancani saben wengimu nanging aku
Arab Jawa Putra Boys bro Panggasae yo DJ Dewateng Por Kadang Sutrisno Budhe Kakung dalah putri kang sami dan rematan